Troy, si se può. Kumpul engke nih konco-konco, balapan tahun baru Cina wis arep dimulai. Ketek, babi, macan utawa kucing, sopo sing bakal menangake tantangan lan bakal dadi kewan tahun baru Cina selanjutnya? Kowe kabeh siap? Ing hitunganku, siap? Mulai. Awalkan api. Koyo e Tyler si babi ing ngarep. Wes parki iki. Kowe apik Jeremy? Ayo, ojo nyerah. Oh, jembatannya mulai hoyak. Oh, kowe angel Jeremy. Apa sing bakal kita lakoni? Delo ono sopo iki? Troy, kita ono masalah. Jembatane ambruk lan Jeremy ora bisa nyelesaiki balapan tahun baru Cina. Mosok Troy, kowe bisa nulung? Apik banget. Ayo marang bengkel. Hei Teddy, Troy ing kene. Apa kita kudu mudhun kanggo nemokake sing dibutuhake? Jembatane ambruk lan Jeremy bakal kalah balapan. Kowe bisa nulung nyebrang jembatan? Perahu? Kuwi sempurna. Matur suwun banget, Teddy. Jajal tebak, Troy duwe kendaraan spesial kanggo nulung. Hei dulur, sapa jenengmu? Bobby? Oke Bobby, kita ono masalah gede. Jeremy kudu nyebrang jembatan lan menangake balapan. Kowe bisa nulung?
Mencoloto ing kono, Jeremy. Ayo mulai meneh. Sempurna. Matur suwun, Bobby. Uga marang kue, Troy. Cepet, Jeremy. Kita bakal kentekan wektu. Oh, ban Marley bocor. Dheweke metu saka balapan. Kerry, uga kue. Kue apik? Oh, mesinmu rusak. Ojo kuatir. Tom bakal teko. Tyler mlaku alun-alun. Saiki kesempatanmu, Jeremy. Wes par gigi. Kowe berhasil, Jeremy. Kowe menang. Tahun baru iki bakal dadi tahun asu. Kowe bener. Kita kudu nulung Kerry lan Marley mrene. Kowe melu, Tyler? Sugeng Imlek, konco-konco. Sampai ketemu maneh. Troy, si sepor. Wow, kue kabeh katon keren. Ono apa iki? Kue lagi ngerayaki dino kematian? Apa kita bisa gabung? Hey, keren. Iki pinata. Apa gue arep budal, Tom? Oh. Apa sing kita kudu lakoni? Troy, pinata lagi kebakaran. Apa kue bisa bali marang gudang lan nemokake kendaraan kanggo nulung? Teddy, tekowo cepet. Troy lan kancane butuh pitulungmu. Ono kebakaran ing tempat lapang. Apa kue bisa nulung Troy mateni geni? Kue bisa? Trek pemadam. Ide sing apik. Cepet, Troy. Hei, Kacung. Sopo jenengmu? Frank? Kita lagi ono masalah. Apa kue bisa nulung?
apik banget. Kowe wis nyelametake dino iki. Koyoke saiki wayahe kanggo bali marang gudang saiki. Ono apa kanca-kanca? Kowe sedek amarga mut-mutan ing pinata padha bejat? Deloken, keri ing kene. Dheweke duwe mut-mutan kanggo kowe kabeh. Kerja apik, Troy. Sampai ketemu maneh. Troy, si sepor. Hei si Troy. Kue banter banget. Luweh banter tinimbang mobil kui. Kue bener Troy, mobil kue ora banter blas. Malahan, delok, podo mandek. Ano apa konco-konco? Kenapa mandek? Kue kentean bensin? Pom uga entek menisan? Pikiran sing api, Teddy pancen pinter. Dheweke bakal weruh solusine. Sepurane ganggu caturmu tadi, tapi ono masalah ing desa mobil. Ora ono bensin, lan para mobil podo macet. Apa kue duwe solusi? Kendaraan opo iku tadi? Tangki bensin, mantap. Matur suwun pitulungmu tadi, kowe pancen jenius.
Halo, tangki bensin. Seneng ketemu kowe. Jenemu Tyson. Sugeng rawuh marang desa mobil Tyson. Iki Troy si sepur. Lan dheweke gawa kowe mrene kanggo ngisi bensin. Kerja apik Tyson. Isih ana akeh mobil sing butuh ngisi. Slamete kuwi gowo bensin akeh Tyson. Kena apa? Pastine. Yang kuwi ngisi ing pom, para mobil bakal padha ngisi dhewe. Jong, kita seneng Troy gowo kuwi marang desa mobil. Kerja apik, Troy. Sampai ketemu maneh.